Wapik. Nah, kulit iki. Pokoke enak iki. Kulit iki. Kulit iki. Kulit iki. Kulit iki. Kulit iki. Kulit iki. Jos. Ya, hut. Nah, iki kuwer. Iseng 10 iki, 10 OS iki. 10 OS apa 10 apa biarane iki. Paris, iki Paris. Paris. Oke, nang muda Paris. Sarungnya wis tak kahut.